Monggo pinarak kapale kobong 5.000 nyekel pupu 50.000 untuk bulu 100.000 untuk anu. Iya. 100.000 entuk apa mau, Pak? Untuk anu aja. Anu ki sing ndi? Lho. Yo lho, iki tak urus iki. Tegese entuk anu ki anumu apa ditabak-tabakke anumu? Bener. Lah jare mau anu sing ndi ayo? Ya tegese anu ku kan apa ya tegese anu ki wiyar. Wiyar ku ombo. Liar ki ombo. Ombo banget. Berarti sampean ya liar banget berarti. Berarti penyanyine ki ya liar banget. Lah liar jare ombo. Wiyar jeng ora liar. Wiyar ki ombo. Apa anumu ombo to, Nok? Anu, kula nggih anu niki wau. Anu. Oke, iki tambah kangen. Iya. Nggih. Nok, iki Mas nganten Kakung Putri wis ora kangen meneh. Mboten saiki wis iso bebas merdeka ya. Arep didemok ngisor dhuwur mlebu metu ya. Pokoke langsung ya. Langsung. Ngandani kok sahalal berkah ya to. Pokoke nek saiki awake dhewe kan ora berkah ora halal ya nek awake dhewe ora mau krime kok ya. Nggih, lah nek niku sampun niku manten berdua iku wis halal berkah wis to. Jajal matur ya. Pau dalu sampun dereng. Nggih, Mas manten, Mbak manten. Pau dalu sampun hihu dereng. No, saderenge aturaken lelagon napa mau tambah kangen. Nggih, tambah kangen. Nah, iki ana ukara. Paling enak Dik dadi nganten anyar. Heeh. Nek wis sore Dik penontonnya padha bubar. Asik, yo masuk. Nek wis bubar pancine bakdo asar. Heeh. Nek wis bar asar ngantene mlebu kamar. Weh, mlebu kamar Dik. Busanane lokar. Terus Umi-umi Dik ngendikane ora kasar. weh, alus ya? Alus. Bareng alus kakunge umi-umi. Umi-umi. Engkang Putri malah ihi-ihi. Jan iki mau ki jare sapa ki mau ihi-ihi iki mau sapa ki mau? Sing ngene lho no, iki mesti iki bar mimik keselek terus ihi. Oh alah, berarti gelegeken ngono kae. Oh iya. Cekiken ngit ngono kae ya. Kok terus apa dikira ngene ngono? Ora ya Mas. Aja iki wis Jan. Gak gatuk kuping ya. Tegese iki bar mimik ihi. Oke, tonggo kangen. Pak Gus, aku ndek kanca. Jenengane Ninik karo Nunu. Jenengane Ninik karo Nunu. Ninik karo anak kembar. Iya kembar loro atau jenenge Ninik karo Nunu. Lah sing Ninik kuwi putih ayu ki. Pokoke kingis-kingis denok deblong semplohe semplidut membahana pokoke. Kira-kira aku doyan apa ora? Oh doyan mesti sampean mesti doyan. Lah, tapi sing digoleki kok Nunu ya. Padahal Nunu ki wonge ireng. Oh. Pekal kae iki kok sing digoleki. Oh, pacare Nini nek apel sing digoleki nunuke. Aduh. Piye nek ngono wi janjana? Nunuke sapa iku? Lah ya kuwi mau Nini karo Nunu. Lho Jeng, jare Nini malah sing digoleki nunuke Jeng. Oke, tombol kangen dados.
mumpung saiki ketemu jogetan tetembanan karo aku dadi tangga kangenku kangenku bali eling nalika iku asik Helga tombo kangen iki rasa sakti